Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abuya qala al-Imam Asyid Alawi bin Asyid Abbas al-Malik al-Hasani rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa qawli man misairi salina fi dar amin fi kitabihi Fathul Qarib al-Mujib ala tadib al-Tarhib wa al-Tarhib il-Anqal At-Tarhibu fi ta'jil al-Fitr At-Tarhibu tawi iki iku nyenang-nyenang fi ta'jil fitri ing dalem ake-ake buka fi ta'jil fitri ing dalem nyepetake buka artine nek ampun wayahe buka segera melakukan buka puasa jangan ditunda-tunda. Nah, buka niki bisa jadi dengan ta'jil. Nah, biasa teng Arab niku nggih. Saat dari maghrib ini pun nunggu di masjid marungnya dan kepiring adzan itu takjil makam kurma mimik susu kali roti terus jamaah mantu jamaah ampun baru makan ini kan buatan adzan langsung makan ini kan ngerikos yang penting takjilin takjil itu makan makanan ringan terus langsung sholat. Sing penting posone wis dibatalaken mergo maghrib. Wa fi suhuri lan nyeneng-nyeneng ing dalam sahur. Wa ta'khirihi lan ngakhiraken sahur. Wa fi suhuri lan ing dalam nyemangataken sahur. Wa ta'khirihi lan ngakhiraken sahur. Nah, sing apik nek buka niku bersegera nek sahur rodok dimundurakan. Lah nek ampun mlebet tahrim niku pun mboten asal sahur. Waktune pun habis. Wa qiyami Ramadana lan ibadah ing dalam bulan Ramadan tarawih tahajud muka-muka diparingi semangat tahajud tarawih ini qobliyah ba'diyah sholat semangat kabeh wa qiyami Ramadan lan ibadah ing dalam bulan Ramadan wal iksari lan ngakehaken memperbanyak minal khairi saking kebagusan memperbanyak berbuat kebaikan-kebaikan fihi ing dalam Ramadan wa itba'ihi lan ngetutno Ramadan nampun Ramadan yang telas dilanjutkan dengan puasa Syawal 6 hari. Wa idba'ihi lan ngetutna Ramadan sitan ing 6 min Syawal saking bulan Syawal. Puasa 6 hari di bulan Syawal. Lah nek pahala niku dilipatkan 10 30 hari kali 10 berapa? 300. 6 dikali 10 berapa? 60. Sama dengan 360. Jadi sama puasa Ramadan ditambah 6 hari Syawal sama dengan puasa 360 hari seperti puasa setahun. An Abi Hurairah diriwayatkan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Radhiya muka-muka ngeridani sapa Allah Allah anu saking Abu Hurairah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Qala dawu sapa Allahu Allah.
azza mahlur sapa Allah wa jallalan ma akung sapa Allah. Niki disebut hadis qudsi. Hadis qudsi adalah hadis yang menceritakan tentang dawuhipun Allah Subhanahu wa taala tapi mboten Al-Qur'an. Ahabbu ibadi utawi paling disenengine kawula ingsun. Ahabbu ibadi utawi paling disenengine kawula ingsun. Hambaku hamba yang paling disenangi, hamba-hambaku yang paling disenangi. Ilayya marang ingsun. Hamba-hambaku yang paling aku senangi bagiku adalah a'jaluhum iku paling cepete ibadi, paling bersegeranya hamba-hambaku, paling cepete ibadi fitron apane bukone, fitron apane bukone. Hamba-hambaku yang paling aku sukai adalah yang paling bersegera berbuka puasa. Ini Allah niku aneh nggih. Wis gak oleh makem, gak oleh makem. Nggih wae buka dikongkon bersegera buka. Nek nang buka, nek bersegera buka disayangi. Lah nek buka ya rasa-rasen. Berarti mboten patek disayangi. Dadi yang niku ada kewajibannya sendiri-sendiri. Kadang kita harus bicara, kadang kita harus diam, kadang kita harus bangun, kadang kita harus tidur, kadang kita harus makan, kadang kita tidak boleh makan. Ini kok harus sesuai. Kadang gak oleh rapi, kadang kudune nikah. Rawang riwayatake ingkilade sobat Tirmidzi Imam Tirmidzi. Waqala lan dawuh sinten At-Tirmidzi utawi ikilah hadis, hadisun iku hadis niki koyo-koyo wonten lafal ngeten hadza hadisun hasanun, hadza koyo-koyo wonten lafal hadza tapi mboten ditulis, mangkane kula nek manani utawi ikilah hadis, hadisun iku hadis hasanun kan hasan, koyo-koyo wonten lafal hadza baru hadisun hasan, ai hadza hadisun hasanun. Wa Ahmadulan ngeriwayatakan sapa Imam Ahmad. Imam Ahmad niku enggak ada kitab 10 jilid napa pinten niku. Imam Tirmidzi wonten 1 jilid sing agung wonten sing dados 4 jilid. Wa Ibnu Khuzaimah lan Imam Ibnu Khuzaimah niku mboten salah 2 jilid teng perpustakaan wonten. Wa Ibnu Hibban dan Imam Ibnu Hibban fi sahihaihima ing dalam kitab sahih lorone Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Hibban fi sahihaihima ing dalam kitab sahih lorone Ibnu Khuzaimah kali Ibnu Hibban. Sahihaini isim tasniyah, asalnya sahihaini diidhofakan kepada huma nunnya dibuang tetapi sahihai hima karena nun dalam isim tasniyah dan jamak mudzakkar salim niku ganti daripada tanwin dalam isim mufrad, ketika diidhofakan tanwinnya hilang, ketika diidhofakan nunnya ikut hilang. Wan Anasin lan diriwayatkan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu Rodia muka-muka ngeridani sapa Allah Allah anu saking sahabat Anas. Sahabat Anas dawuh, kala dawuh sahabat Anas, ing ngeten. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten. Tasaharu sahura sira kabeh. Kula piyambak niku nek Ramadan niku nedha ping 3. Maghrib buka nggih. Nggih sekitar jam 9 makan malam.
Tuh jam 10 mungkin nek tangi sahur alhamdulillah. Sing repot niku wis kadung tuku napa ayam bakar, bebek bakar jagane sahur tangi-tangi adzan subuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah. Ketune niku berpuluh-puluh tahun ketune niku. Itu jaga-jaga nek sahur tangine adzan subuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Iman makane napa? Tetep ya. Karena nggih poso nggih tetep harus fit. Jadi puasa ini itu bukan alasan untuk bertidur-tiduran. Lapo sampe tidur? Aku lak poso sih. Ngene. Saman lapo tidur? Aku kan poso. Lah kan kayak mencari pembenaran tidur karena napa? Puasa. Puasa itu tetap kita harus aktivitas seperti biasa. Wae kerja, kerja wae ngaji, ngaji wae sekolah, sekolah. Tapi lebih berat mergo puasa, makane pahalae besar. Tasaharu sahur sirkape. Fa inna fis sahuri monggo sak temen iku tetep ing dalam sahur. Fa inna fis sahuri monggo tetep iku ing dalam sahur. Barokatan opo barokah. Barokah niki diwaca nasab dados isime inna. Inna niku ngamale tansibul isma wa tarfa'ul khobar. Inna wa anna layta lakinna la'al ka anna nahwu inna zaidan du amal. Enak nih apal. Muttafaqun alaih. Ay hadal hadis muttafaqun alaih. Hada utawi iki iku, hada utawi iki muttafaqun iku disepakati alaihi ingatasi ikil hadis. Warawalan ngerewatakan sopa ahmadi Imam Ahmad wa Tirmidzi ulan Imam Tirmidzi wa Nasa'i ulan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Tirmidzi, Imam Nasa'i dan Ibnu Majah. Wa Zaidin lan diriwayatkan saking Zaid Ibnu Sabit kang dadi putrane Sabit radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Zaid bin Sabit. Tasaharu saura sira kabeh. Tasaharu saura sira kabeh. Kelindungi. Tasaharna nggih. Tasaharna sahur sapa kita? Tasaharna sahur sapa kita? Ma'a Rasulillahi sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kenangan yang sangat indah. Zaid bin Sabit cerita, kami dulu sahur bersama Rasulullah. Loh. Sahur. Kula biyen niku sok mami kok santri sak niki sok mami. Kula riyen niku pas mondok teng sarang dijak sahur kali Mbah Him. Mbah Him niku Pak Lik Mbah Mun. Nah, sok mami ngoten. Ulurnya nate dijak sahur Mbah Mun kan seneng. Ulurnya nate dijak buka Mbah Ma'ruf, kiai ini guru ini. Jadi sahabat ngingatin seneng, ada kebanggaan pernah sahur bersama Rasulullah SAW. Tasahar nama Rasulullah SAW. Kami sahur bersama Rasulullah SAW. Semakumna nulingatik sopas kita. Sumakumna nulingatik sopas kita. Ila salati marang salat. Tetapi antarane sahure Kanjeng Nabi kali subuh niku sekitar pinten? 10 menitan. Berapa? 10 menit. Sumakumna ila salat. Kemudian kita melakukan salat. Kila dingin tiga akan. Terus beliau Zaid bin Sa'id bet ditanggleti ngeten. Kam kana bainahuma. Kam piro kana ono. Bainahuma in dalam antara.
Suma kumna ila sholat niki sholat subuh. Suma kumna nuli ngati sapa kita ila sholati marang sholat. Kita pernah sahur bersama Kanjeng Nabi. Terus nggih, setelah sahur kita sholat subuh. Terus ditangleti lho, antarane sampean sahur kali sholat subuh niku jarake sak pinten? Kira-kira saya baca 50 ayat. Sampean mau Yasin berapa menit? Tartil. Seberapa jam? Ini seberapa jam lagi? Seberapa jam? Tartil loh ya. Tuan de ini ku tartil. Ini ku seberapa jam? Berarti lah nek 80 dikurangi 30. Sekitar 10 menit lah. Makanya ini 10 menit biasanya wonten tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Ini ku pun mboten usah sahur pun didekek sahure. Karena niki mulai tarhim niku 5 menit berikutnya di pertengahan tarhim niku pun masuk subuh. Tapi dereng adzan ngenteni 5 menit lagi. Dadi tarhim niku 10 menit. 5 menit belum masuk subuh, 5 menit sudah masuk subuh. Nah, kita hati-hati ini nopo tarhim pun mboten usah nginum, mboten usah rokokan, mboten usah rokokan, mboten usah ngopi, mboten usah nopo. Pokoknya ditinggal. Kam kana bainama qala dawu sapa Zaid bin Sabit khamsuna iku 50 ayatan apane ayat ini. Jaman riyen dereng wonten jam. Sakniki lak wonten HP iki. Termonten jam lumayan piye. Muttafaqun alaih utawi gila hadis muttafaqun kulo sepakate alaih ngene iki hadis. Jadi sahure Kanjeng Nabi kali salat subuh kurang lebih pinten? 50 ayat. Wan Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong koma iku salat sapa man Ramadana ing dalam wulan Ramadan barang siapa ibadah di wulan Ramadan imanan kelawan iman utawa krono iman wahtisaban lan krono luru ganjaran barang siapa puasa Ramadan bukan karena pamer bukan karena apa, karena dia iman karena dia mencari pahala dari Allah hasilnya apa? Hufiro mongko disepuro lahu kedua man apa ma perkara takut dana kang wis dhisik apa ma takut dana kang wis dhisik apa ma min dzanbi saking dosane man min dzanbi saking dosane man muttafaqun alaih utawi ikilah hadis muttafaqun iku disepakati alaih ingat ikilah hadis warawalan ngeriwetakan huwa ikilah hadis sebab al-arbatu imam papat warawalan ngeriwetakan ikilah hadis sebab aydan harimana sebab ahmad imam ahmad wasitatu wasitatu utawi kang 6 iku bilafdi mansoma wonten sing mansoma Ramadana wonten sing man koma Ramadana lha nek mansoma ngeten sapa wonge poso wulan Ramadan krana Allah ya karena beriman maka dosanya akan diampuni. Okay.
Wan Abi Ayyub lan diriwayatkan saking Abu Ayyub radhiyallahu anhu. Radhiya muka-muka ngeridani sapa Allahu Allah anhu saking Abu Ayyub. Lan diriwayatkan saking Abu Ayyub. Anna Rasulullah satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala iku dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawane Kanjeng Nabi ngeten. Man utawi sapane wong sama iku poso sapa man? Barang siapa puasa Ramadan ing dalam bulan Ramadan, di bulan Ramadan, summa adba'a nuli ngetutno sapa man hu ing Ramadan utawa hu ing saum Ramadan sitan ing 6 min syawalin saking bulan syawal. Niki kados wau nggih. Min syawalin saking bulan syawal. Barang siapa puasa Ramadan terus ditambah 6 hari bulan syawal. Kana mongko ono sapa man kasiyami dahri kasiyami dan mi apa mah yang betul mi kasiyami dahri iku koyok poso setahun iku koyok poso setahun Rawang rawatake wigelane sapa muslimun Imam Muslim wa Ahmadun Imam Ahmad wal Arba'atun Imam Papat wa Tabrani Imam Tabrani. Wa an Ibnu Abbas nan diriwayatkan saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Radhiyallahu muka-muka ngeritani sapa Allah anhu saking Abdullah lan Abbas. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas. Dawane Ibnu Abbas nyatan. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi iku paling lomane menungso ajwadan nasi iku paling lomane menungso. Dulu Rasulullah adalah paling dermawannya manusia wakana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadama iku paling lomane perkara yakunu kang ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan dan Rasulullah paling dermawan lagi lebih dermawan lagi ketika di bulan Ramadan hayna yalqa ing dalam nalikane ketemu hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayna yalqa ing dalam nalikane ketemu hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Jibrilu malaikat Jibril sapa Jibrilu malaikat Jibril
Nah, terus Kanjeng Nabi ketemu Malaikat Jibril iki darusan. Napa? Tadarus, darusan. Makanya nek teng mriki mantun terawih wonten darusan, diparingi puluran, sosis, nggih. Nopo, terus pentol, cireng. Wakana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalqa iku ketemu bu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Jibrilu malaikat Jibril. Malaikat Jibril menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin ing dalem saben dalu. Fi kulli lailatin ing dalem saben dalu min Ramadana saking bulan Ramadan. Setiap malam malaikat Jibril datang. Fayudarisu mongko nderes-nderesan simak-simakan. Fayudarisu mongko simak-simakan sapa malaikat Jibril bu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Simak-simakan Al-Qur'an. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqau Jibril ajwadu fil khairi min ar-rihil mursalah. Fala Rasulullah mongko yakti utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko yakti utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaten. Hina yalqa ing dalem nalikane nemoni. Hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Jibrilu Jibril, malaikat Jibril. Ajwatu iku luweh loman bil khairi kelawan kebagusan. Ajwatu iku luweh loman bil khairi kelawan kebagusan minar rihi tinimbang saking angin. Minar rihi tinimbang saking angin al mursalat ikang diculaken. Rasulullah di bulan Ramadan itu lebih dermawan daripada angin yang kencang, lebih cepat, lebih banter daripada angin yang kencang. Muttafaqun alai utawi kilahadis muttafaqun iku disepakati alai ngatasi kilahadis. Wallah alam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.